lamun weh saratritan panggih kisruh lamun saratritan panggih wah iki tanda-tanda orang gandrung iki sabene mut kenyolir pus pita Sandiasma kita iki nggih ta nggih heeh dadi impen rika Sandiasma ku nek diwaca iki ketoke Ki Sarmadi Darsini. Apa? Apa? Ya apa udu? Mboten. Udu ta? Lah yo. Ulun kang apa Ki Sarmadi Joko? Ora. Uni bari turu. Oh utama. Taratapan kalamun lilir oh Ki Sarmadi Util kok toko ngenteni sik santeke kok Ute manah tansah sumelang hesmunehang ngrantu terus baning tetes katresnan kangen lho ya apa? Ya apa tuh Mas? Ngutake kancane kok dikangeni wis ora cetha wis. Kangen kalih kabudayan. Ya. Rasa cunduk manggon. Oh, Sarmadi Mangun. Sayeti. Terus hayu salami niro matur nuwun nggih terima kasih Mas ampun nggarin kula nyuwun duit niku pripun apa rada kempling ya nggih manut lara asmara nggih lara asmara boleh ayo lara asmara Mbak Dita melawan Ki Sarmadi Sabdo lara asmara utama lagune lara asmara maka yo kayang apa maka yuk pisan ketemu aneng kono kae gawang-gawang
aja ngumpul-ngumpul kene wae panggung dhuwur e. Ana sing ngumpul cilik lho gedhe. Saking senenge. Oh, gedhe tak gajah. Iya. Saking ya wis ta. Pokoke sang wis kaya bayi tabung kok mumbul. Ayo. Ya, Mas. Aku masih bersama di Ayu Haji Pamungkas Purwokerto Haji Ningrat. Jangan nyari mau nek-nek iki. Asik yo. Ayo. Aduh kok maneh Ayo. nalikane kepisan ketemu aneng kono kae kawang-kawang eling siramu muka-muka paring rima dadi usata Wah, iki lho. Sik. Mau kasih Pasar Madi. Yo, don pas iki lho, Cek. Tunu tantang. Coba maju geti pasen piye. Muga-muga ya. Tolong muga-muga Dik. Anu, yo ref mau. Telat. Malah telat kok. Besok sedino latihan ya, Mas. Tunu tantang. Ya. Tunu tantang ngabuh. Besok rasa tulu, wis sedino kuwi. Ayo. Siap, Mas. Wah, ketau. Mana lo? Yo. Aku Mas.
iya iya. Iya iya ya iya iya. Yo, oh, Rajang Kobis, yo, yo. 10.000 telu, ayo. Ngapa iki? Joget kok iso dledek tekan kene. Jare sing maringi jenengan Kerajaan Kobis. Oh iya, heeh. Kaya duwe-duwe bokong ae ya. Ya Kak. Rasane kene ora bokong apa helm. Ya. Ya Kak. Iki bulik Samina lho. Waduh. Sing ndi? Bulik. Bulik sapa? Nggih bulik. Bulik sapa? Samina. Garapane Pak Samino ngono to maksude. Monggo bulik. Kakang Samina. Aku nek ngene terus aku dadi apa lambeku ngene iki. Karo Kyai Sepuh kok iso. Lah iya, wong ora rasane nyanyunyah. Kudu dibekteni piye Sepuh iki. Lho mriki Pak Sar. Mbok nyaket mriki jenengan niku nggih guru kula. Oh, ku ya gurumu to? Nggih, guru lagu, guru wilangan enggak. Maca pat apa piye? Yo. Ya Kak. Kuwi sedang ngajari moco. Ya. Ayo Mas Armadi nirokke jogete Kak. Ayo Kak, kowe madhep rene Kak. Kuwi ge nirokke, ayo Kak. Kowe madhep rene. Nah, ngono. Kowe ge nirokke jogetmu. Jenengan. Ora madhep rene. Ah, Pak Bayu. Ayo. Pak Bayu ngapa? Bagus. Kowe seneng ka? Wah, kekrek ceper kowe. Ayo. Yo, Kak. Ayo. Mas Armadi ge nirokke. Ayo. Oh, siap. Yuk.